Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya, klik like, subscribe, and share. Sugeng pinanggih malih pamirsa kalian kawula Syela Oktarina, temtu mawon ing program kesayangan kita Pawartos Jawi. Kata informasi menarik kagem ngancani wedal santai panjenengan. Antawisipun Sandangi Bronson Meidi, peselancar saking Sumbawa, tetus juara Donyo Junior WSL. Nepangaken Base Cup Blazer asli Indonesia, ingkang sak menikau sampun badai kesupeaken. Jelajah Budoyo, Candi Pawon ingkang konon nyimpen gegaman rojo. Pamirso menikau Pawarto jawi. Pamirsa generasi enam Wang Sol Malih Indonesia. Kodal meniko, kita badai ngerembak babakan prestasi saking Bronson Medi. Ingkang kasil dados juara lebet kompetisi peselancar internasional. Boten namung meniko mawon, kita ugi badai ngulas Wang salah satu galing ageman tradisional khas Indonesia. Ingkang Wang populer ing kalangan masyarakat. Dados penasaran Boten? Pamirsa menikah sedoyo informasi ini pun. Pamirsa, Bronson Medi, peselancar kaneman saking Sumbawa, hasil gayuh prestasi engkang kan luar biasa. Kalian dados juara donyo junior lebet eng kompetisi selancar, tepakipun wekdal ing Januari kalih hewu selangkung. Piyambakipun ngawonaken sedaya peselancar anem paling sae wonten ing donya. Lebet kompetisi engkang ingkang dipunwontenaken, jeneng World Surf League utawi WSL inggih meniko organisasi internasional ingkang ngatur kompetisi selancar profesional. Kompetisi meniko minangka ajang bergengsi, ingkang nandengaken peselancar-peselancar kaneman -peselancar paling sae ing sedayaning donya. Lebet kompetisi menika, Bronson Medi kasil nedahaken kesagahan lan ketangguhanipun. Lebet anggenipun wonten ngajengake karibetan lan ing pungkasane pun unggul, kasil pikantuk juluan juara. Kompetisi menika minangka ajang kaunggulan Bronson Medi. bukti akan menawi Indonesia kagungan talenta anem. ingkang kagungan potensi lebut olahraga selancar, yang Mbak Ipon datos inspirasi kagem generasi anem Indonesia. Kagem kerembaka akan bakat lan minatipun lebut olahraga. Soho Mika Kalodangan kagem Indonesia dados salah setunggaling negari kuoro lebet olahraga selancar. So, beskap laser tradisional asli Indonesia. Sak so, menikmati dipun tepangaken Malik minangka perangan saking upaya kagem nglestantunaken tilaran budaya tanah air. Kalau rumiing beskap dados ageman resmi ingkang katah dipun agem dening para bangsawan lan pejabat gambarakan kelas sosialan kehormatan nanging sareng ngrembokoning jaman kondangi pon nilai luntur lan badhe dipun lerwakaken dening generasi kaneman Rembokoning tren fashion ingkang oyotipun saking tradisi lokal, beskap sak meniko, wangsel malih nyugek kawigatosan. Para pengrajin lokal wiwit damel modern desainipun tanpa nilaraken babakan tradisionalipun. Kados ngagem bahan kain tenon khas Indonesia lan teknik bordir engkang rumit. Inovasi menika kagungan tujuan kagem damel beskap relevan kalian tren fashion yang waktel sak menikot, kalian tanpa jagi nilai budaya nipon. Kanti mekaten mencari pun beskap malih wonten donya mode, dadosaken setunggalin gerakan kagem nepangaken malih budaya lokal engkang datang kesupaya agam. Jauh menika pramilo desain engkang langkung modern lan uging kina akan bahan engkang nyaman, beskap kagungan potensi kagum tetos pilihan fashion engkang menarik. Miras nempang akan kasuhan budaya Indonesia tumrap panggung dunia. Mirso bayangke pemuda asal Sumbawa kalau kasil ngarumaken asmo bongso kalian ngawonaken kathah peselancar peselancar berbakat sana si pun wonten eng sedoyon donya derek bombong kulong ghe minongko warga Indonesia lan ugi tentu nipun blazer khas Indonesia kalau wow ugi boten kawon menarik kagem dipun rembak untung kemawon ghe kathah desainer engkang berinovasi kagem modernisasi desain nipun. Dato sak meniko, beskap tak seh tetep relevan lan kathah menarik kalaya anem. Kita tilarakan Pak Warta Sekolah Wau, Pak Mirso, Kita bade jengkar kagem ngerembak bab wayang baroto. Engkang tak seh tetep dipun les naken ngantos sak meniko. Kinten-kinten kok tak seh sakit bertahan, gih? Ya pamirsa kita simak informasi ini pun. Pamerse, ringgit tiang minongko seni tetinggalan tradisional engkang asalipun saking jawi tengah wiwiting jaman Mataram Kino. Bab menikor, tipun sambetaken kalian prasasti balitung Eng Warso Sangangatus Masehi Lan Prasasti Wimalas Mara Warso Sangangatus Tikan Doso Masehi Engkang nyebat kesenian tradisional meniko Kanti istilah Ringgit Tiang Ringgit identik kalian tetinggalan tradisional Engkang betulanan golek saking Purwo Ringgit Purwo utawi Kajeng ringgit golek Nanging babakan menika saestu benten kalian ringgit tiang Wonten ringgit tiang engkang dados golek Wonten inggiling panggung inggih menika manungso asli Poro pameran badai dipun dandosi kanti di saestu Supados wujudnya pun sakit serupi kalian tokoh pewayangan asli nipun. Ringgit tiang limprahi pun dipun tindak akan dasar Caryos Mahabharata lan Ramayana. Kejawi kebak kalian hiburan, patingalan tradisional asal Jawi meniko, Ugi kagungan kata pesen moral kagem poro penonton. kasus nyata kados pun katus mekaten Pak Mirso. Supados tetap relevan ngantos wak dalmeniko. Ringgit baroto keaslian ka budoyo kalian inovasi-inovasi ingkang menarik pantes kemawon. pilaran budaya ingkang setunggal menika boten luntur kegerus sing wedal Pamirsa sasampunipun pawartos Jawi Badhe Wangsul malih boten usah teng pundi-pundi